pagi iki jalan-jalan seisuk. Oke, seisuk. Pokoke benjike bar kuwi digoreng kreweng, dibothok elah kayak segone tiwul. Iya tiwul. Ngajak syukuran. Anu ya. Omahe perumahan iki lho, Den. Iya. Metu wisan. Kayak ada, heeh. Lah Mas iki wis bareng-bareng dadi lho. Kok pindah-pindah iki apa? Pindahnya ndi? Yo empuh lek payu ya pindah neh. Nang desa. Tambah indah jet. Golek anu Kak. Golek hawa liya malah. Berarti desa. Kawat anake celakane kaya wong bingung lho. Lah anu pabrik purange kok kene suarane ya? Apa kuwi anu Apa orang lho kuwi? Orang. Yang tulisan butuhkan karyawan operasional. Lah ya orang. Kan ngusung. Yo ya orang kuwi. Dek nek arep mlebu pabrik treke jauh aja ning ngetan ngono. Heeh. Kan udah truk ngono. Gue pola pernah ditawani, mana kerja? Gambo. Ini rasa uning pokoknya bayang info. Dia kapan kayak tulisan gitu. Iya. Kalau kerja ki anu, dihalu-halu lewat desa, khusus warga anu, Purworejo yang mendaftar. Prioritas. Prioritas negara wilayah yang terdampak. 1 hari 100 gaji nih sampai iya Apa tuh ya ngusung. jelas iya porang Kok karo kuli ya tenaga sing direh. abot kayak terus yang jelas gatel. Iya. Terus Suwek kuwi. iya gatel orang mending gatel. Suasana desaku udah cerah iki wis padang.